Telumu ya. Nang benawa kolaan kloso iwak bawal mangan sri kaya telung puluh dina nglakoni poso nang wulan Sawal petuk riyaya lahir batin kula njaluk sepura suwun apa Didik? Aduh, tutuk endi marek? Gamelan anyar ketok gebyare prawan gurang anyar mentek-mentek pundake. Enake riwariwi wong bebojoan dulur gak digawe sedina rong dina tapi kudu dijaga ngantek pupusing ayo mula pena kudu dijaga apa maneh sing sapa nang amara atuh mula nek milih bojo pena aja sembrono kudu dipikir sadurunge asula milih wong wedok sing gelem dijak sara iso dadi daringan momong anak ariko mula dadi wong lanang penojok sembarangan karo wong wedok sing gedhe rasa sayang nek wong wedok salah enek ana bimbingan peno aja sampe gampang mara wantangan semono uga wong wedok penojok kakehan tuntutan nek duwe penjalukan cocokno karo penghasilan lan nek peno duwe ekspektasi sing berlebihan nek wong lanang gak kuat nang jaba iso golek gendaan mulane cuntun cak lak yo aku iki karo bojoku mesti ketok serasi
nek mlebu nang mall tangane mesti tak gandengi mergo aku wedi njupuk gak mari-mari mula aku ngedong lak ya bengi iki eling-eling kalewak kas bolasik dulur kula melok berpartisipasi dene mari ngedong disangoni kula ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai meneo tak enteni kula matur suwun sanget senajan kaya napa mawon niki wau bentuk usaha daripada Budi Wijaya untuk menyongsong masa depan maupun di wonten lodro kaya Budi Wijaya tiap tahun selalu pingin maju ngantos sakniki niki karepe usaha Budi Wijaya kepingin nyenengno sampean kabeh sampai panggungnya anyar lampune anyar tengburi niki lho dikei TV sakmene gedene sing basane lare sakniki jenenge Videotron kanggone nopo ini menjawab tantangan zaman dene niki wau wonten kesalahan teknis nggih kula nyuwun ngapunten ke depan pasti akan lebih bagus, akan lebih baik. Kami semua tidak mungkin bisa maju tanpa dukungan sampean kabeh, betul? Terima kasih. Ayo, Cak. Enggak, Cak. Ngene tok ae wis ketok mbun meneh wis gak gopoh digawe blonjo wong wedok sementing berase numpuk wis ayem paling enak dadi seniman tanggapan akeh duweku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal koyok jeragan kepingin apa ae mesti keturutan duweku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane mula aku banting haluan aku njajal buka peracangan kayane rodok lumayan saiki duwe entek mergo katut biduan tapi aku juragan kendel wingi nang Malang aku kula apel duweku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel namung semanten kidungan kula menawi lepat borong kareso ditinggal awe-awe sing ngedung kancane dhewe satu penyanyi biduan bersama dengan Budi Wijaya mungkin saudara tidak asing lagi akan bersama dengan saya di sini orangnya cukup tampan asoy apalagi masih bujangan siapakah dia bersama Budi Wijaya Cak Wanto Situr. Assalamualaikum
Lah yo ngono rame. Masih pinggir rembong gede tetep semangat. Semangat. Luar biasa. Sing arep oleh jawab Waalaikumsalam kuat. Kuat. Semangat, energik. Ana ibu-ibu sing gawe iku lho. Sing gawe apa so? Gawe kodong ungu. Oleh Waalaikumsalam kuatir untuk pasangane coplok. Waalaikumsalam. Iku ngono gak untuk pasangan so. Apa? Ancene untune wis lawas karek situk. Ngono ya. Mangkane gak wani jawab. Tetep semangat nggih Bu nggih. Ibu. Ya Allah. Sampeyan kok sampeyan lapo kok gak apa-apa Bu. Untu situk masih ucul gak apa-apa. Betul. Sak penting sampean tetap semangat menjalani hidup. Allahumma Bu. Sampean dhewe rene mah gak ndek bojo ta? Bu. Rada. Ya Allah. Kok beneran? Aku duduk. Kon tawa-tawa nang kene. Aku gak tawa-tawa so. Mbok nang kene iki maringi pasugatan sing enak. Sing enak, sing luar biasa. Warga Nguranganyar iki semangat. Mbasi mari riyoyo, tetep semangat, seneng karo budaya tradisine. Sing pinggir rembong hati-hati. Gegere masalah disantap trek. Ya enggak, wis ana sing ngatur dhewe matur suwun Bapak-bapak Ansip, Bapak Linmas sing wis mengatur kaya ngene. Kanca-kanca penggemar Budi Wijaya kabeh sing durung mantuk, durung kondur ya matur suwun sanget. Upamane warga Nguranganyar. Betul. Mula ana paribasan. Paribasane apa, So? Nang pasar Njujuk Sumur. Cakep. Warga Nguranganyar muga-muga kabeh panjang umur. Allahumma. Nang pasar. Apa? Nang pasar. Apa? Nang pasar. Iya nang pasar apa? Nang pasar. Apa? Tuku gula sing rasane legi. Cakep. Wong gono nganyar kabeh tak dongano pans akeh rejeki. Allahumma. Kok ndongakno keliru. Aja kakek cocot. Duduk Gunung Anyar. Apa? Nguranganyar. Oh, cocotmu iku kupingmu sing keliru, So. Kok iso keliru lho? Aku mang lo ngomong Nguranganyar. Nggih napa mboten? Aku saweneng. Wong semangat ngene iki saweneng, So. Wong lanang karo wedok jawabane siji. Sik, wong lanang mingkem, wong wedok nyuwun sewu. Iki mau bener napa salah? Rungu agobokmu. Wong lanang-lanang, aku mang bener apa salah? Wong lanang-lanang. Diangkrek kono dadi lanang. Wong kene padha lanange kok. Lah iya. Salah iku lho. Wong Nguranganyar iki wonge iku selalu sportif. Gak gelem bejo. Lho, Mas yo gak gelem bejo. Wong lanang sak gorong anyar iki tetep Nguranganyar. Tetep istimewa. Kok iso ngono? Wong lanang nok kurang anyar. Tonton luar biasa. Masih tekane nang kene kulu-kulu. Rupane kumus-kumus sing wedok ayu-ayu. Sing lanang gak ganteng kulu-kulu sing wedok ayu-ayu. Mergo bentuk perjuangane wong lanang. Lho, maksudmu wong lanang Nguranganyar karo wong wedok iki sik dhuwur wong lanang? Sik dhuwur wong lanang. Akeh buktine golon perjuangane wong lanang Nguranganyar kaya ngene. Ya. Luar biasa senajan topine sitok mbekatu. Mergo kepengin wong wedok ayu rupane. Nggih bener napa mboten hidup wong lanang? Hidup wong lanang. Oh, hidup wong lanang. Ya. Rumangsamu wong lanang karo wong wedok sik dhuwur wong lanang. Tetep dhuwur wong lanang. Lho, kono aja salah lho ya. Salah apa nih? Wong lanang memang presiden rumah tangga. Jelas. Tapi wong wedok iku menteri dalam urusan keluarga. Kon iso gawe sembarang nek gak ana wong wedok jeblok le nasibmu. Betul nggih, Bu? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Lho. Halah. Sakniki kon tak kandhani so. Apa? Wong wedok memang bener ekonomi dalam rumah tangga. Iya. Nek wong lanang gak nyambut gawe, sing diatur apa so?
Masya gegere bengkong nyambut gawe wong wedok hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Jangkrik masih itu. Wong masa wong lanang gurang anyar iki wedi ambek wong wedok. Loro mangsamu kon terus nyambut gawe isok mentang-mentang karo wong wedok ibu-ibu teko gurang anyar. Jelas. Rumangsamu kon nyambut gawe kon gak butuh wong wedok ngono. Kon nek kate budal nyambut gawe kon leren apa? Mangan, ngopi. Kon sarapan kon ngopi. Nek wong wedok porek gak gelem masak, gak gelem gawe ngopi, jongor cangkemmu. Tetep wong wedok nomor 1 nang keluarga. Betul, Bu? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Sing keras hidup wong wedok. Mau bilang apa lu, Halah. Apa? Bu. Ibu-ibu, tante-tante, bule-bule. Iya. Sampeyan tak kandhani. Nek wong lanang gak nyambut gawe, singkal se sampeyan dang iku apa? Tletong. Sing sampeyan kate godhok kopi iku apa? Oyone jaran. Golek dhewe. Golek dhewe. Golek dhewe. Iki menandakan wong lanang gurang anyar cemen. Loh. Tapi gak iso. Gak iso apa? Tetep wong lanang nomor 1, Bu. Kok iso? Sunahe Kanjeng Nabi biyen ngomong. Ngomong ya apa? Wong lanang derajatnya lebih tinggi daripada perempuan. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Sing hidup. Bolaku tau. Yo, suwon yo. Sapa jenengmu? Sabdo. Mek sabdo tok wong gurang anyar gak wedi karo wong wedok. Sik, delok. Kabeh gak wani wong wedok. Lelah padha karo aku. Kon dikek piro? 20.000. 20.000. Iya. Sik ditenono. Apa? Bu, siap-siap. Apa? Meneh aja kuwatir, tambahke rezekine nggih ya. Kon aja ngenyek wong wedok. Maksud Basi kon hebat kaya apa tanpa wong wedok kon gak iso lahir nang alam donya. Yo. Rumangsamu wong wedok sora oleh ngandhut dapurmu suwene 9 taun 10 wulan iku prasamu lapo, Pira, Bu? 9 wulan 10 dina. Iku nek situ nek 10 lak 9 taun sih. Iku wong wedok. Iya, tetep gak ana wong wedok. Raimu gak iso muncul nang alam donya, Cak. Tetep wong wedok nomor 1. Betul, Bu nggih? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Kok gak ono sing ngadeg sih, Rek? 20.000 iki mau. Wong wedok sampean tak kandhani. Apa? Aku memang dilahirkan dari perempuan. Iya. Jasa ibuku lebih mulia dari kekasihku. Tapi wong wedok salam donya kabeh kudu eling. Eling apa? Lah, nek wong lanang gak gawekno. Kon lapo sih, yo? Apa? Gawekno kok atik ngene maksudmu apa? Masya Allah, sing berjuang tetep wong lanang sa. Wong wedok nang nisar menikmati daya tahan tubuh laki-laki. Wong lanang iya. Iya. Wong wedok mek aduh. Nggak napa mboten. Nek gak ana wong lanang, gak iso dadi aku so. Tetep merdeka wong lanang. Merdeka wong lanang. Lah, wong lanang iku PT Sri Karya Lestari ku liwat apa itu? Kon tak kandhani. Apa? Basi kon umeka ya apa? Basi kon ngombe irek 100 bungkus. Iya. Nek wong wedok porek gak gelem nuruti kon, bengi-bengi celonan lepis rangkep 10. Mengkurep sewengi bleng kate mbadok apa kon, Cak? Tetep kon bote wong wedok. Wong lanang gak iso apa-apa tanpa wong wedok. Setuju, Bu? Hidup wong wedok. Loh. Lah gampang. Lah wedok gak gelem kate lapo kon? Wong lanang-lanang. Nek bojomu kabeh wong sandi iki mang desa ndi? Gurang anyar. Gurang anyar. Ya. Kon wong lanang mulai kerja pegel-pegel. Apa sih? Itu wong lanang. Tambah ono maneh. Mek situ tok meneh.
Nek kabeh. 50.000 Bu isan Bu. Tak baleni maneh. Apa? Wong gurang anyar kabeh. Wong salam donya kabeh tak kandhani. Wong lanang kususe mulai nyambut gawe pegel-pegel. Ya. Keringetan kotos-kotos. Wis gak iso nek wedok gak gelem, wong wedok mengkurep kon gak mbadok apa kon. Alah, kon mulai wong wedok mengkurep. Iya. Mari ngono lepisan kandel gampang. Gampange apa? 150 oleh api. Ora sok kurang ajar kan maksudmu apa? Maksudku apa piye? Maksudmu apa kok? Takono wong lanang-lanang 150 oleh api apa elek? Lah, merdeka wong lanang. Merdeka wong lanang. Nek dikhianati wong wedok tuku 150 betul? Bu nek wong nek sik ta, wong wedok langsung mingkem. Hai. Apa kabar wanita berijab? gampang solusine. Solusine gampang apa? solusine. Solusine apa? Carane gampang. Gampang piye? Wong lanang bengi, atik wedok mengkur kate metu, gampang. Gampang piye? Katoke dilabur balsem. Kate lapo kone nek gak mengkeret kono ya. Ayo. Artine iki wong lanang karo wong wedok gak oleh padu. Saling membutuhkan, saling mendukung. Koyok ewadene ludruk bengi iki. Tetep ludruke berusaha tampil baik, penontonnya juga mendukung 100%. Iki pasti malam hari ini sukses penampilan. Sukses luar biasa. Begitupun acarae Mbak Sule kata sapa iki Mang Rabi iki Mang? Mbak Hikmah dan Mas Sahrul. Semoga kita doakan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mawaddah warahmah. Bu Pak, glon mantene lho wis gak ono. Kira-kira nang ndi? Wah. Mosok wis aduh. Ola apa kok samane kon niri, kon biyen tau mantenan ta kon biyen? Aku ta. Tau duwe bojo, tau rabi kon. Aku nek eling wong rabi kudu nangis kok. Kok iso kudu nangis? Umume arek saiki dilonggone ku adek. Heeh, kon biyen dilonggono apa? Aku biyen dilonggono aspal. Loh. Bojomu ya apa ceritane kronologine? Ya awas. Iya. Saiki ku enak. Iso chatting-chattingan, WA-WAan. Maksudnya wong lanang karo wedok nek ndelok jodoh langsung seneng padha seneng. Saling mencintai akhirnya. Aku biyen gak. Kon biyen apa? Jaman biyen iku dijodohno mbek wong tuwa. Loh, gak adek pacaran. Lah terus? Aku yo piye terpaksa mencintai jelala ya Allah bojoku lawemu. Bojomu? Nek guyu aja kepeksan ngono ta. Bojoku lawemu sumpah. Kon gak adek pacaran rabi wong tuwa karo wong tuwa, akhirnya dilalah bojomu oleh bojo sing potongane trek gandeng ngono. Gak trek gandeng Lah apa? Kaya gapura Gresik selamat datang. Kaya arek guri kacamataan iki lho. Lah apa masalahe? Lo gor bongko kon kok. Masalahe apa nek bojomu lemu? Masalahe ngene Ya apa? Ketika bojoku lemu. Iya. Kanca-kancaku teko Kancamu mara nang awakmu. Kancaku mara nang awakku. Bowo. Terus ngandani ngene. Ngandani apa? Wanto arek ganteng. Aku ganteng ya. Potongan kaya terasek ae ganteng. Jare ngene. Apa? Hati-hati. Iya. Wong lemu iku angel. Ya apa? Wong lemu iku angel. Mosok angel, Bu? Sing romong lemu gowu. Ya Allah. Diomongi kancamu waktu kancamu bawa nang awakmu. Nang aku. Ngomong to Wanto. Iya. Kon kok bojomu kok lemu? Lemu Apa kon takon ngono? Jarine angel. Wong lemu iku angel. Angel. Bareng ketika itu aku membuktikan Malam pertama umume wong rabi. Iya. Ya Allah. Menikmati malam pertama, menikmati bulan madu. Tak lebono kamar. Jebret. Bleng. Bayo Atimu ya apa atimu? Atiku deg-deg ciut. Kok deg-deg ciut?
Lah berarti kan awakmu wis menikmati malam pertama. Menikmati apa so? Sampai subuh kangelan. Sampai subuh? Sampai subuh kangelan. Sebabe? Masalah gelek unyeng-unyenge iku lho. Unyeng-unyeng. Kok apa? So, boleh unyeng. Gara-gara bojomu lemu, dolek-dolekane angel. Angel. Terus ya apa akhirnya? Aku gak kurang akal so. Carane? Aku duwe ide. Ya. Awas kon sayang cintaku, istriku, pujaan hatiku. Iya. Menesuk isu-isu tak tumpakno tosa. Kon gawa nang ndi? Tak cemplungno nang kolam renang bojoku. Kon cemplung nang kolam renang. Beleng. Lah terus Tak enteni 5 menit so. kedadiane 5 menit mbok enteni. Tak enteni mari ngono. Brukutuk. Apa? Lah, Iya. gak kesuwen so. Begitu blokuduk Langsung tak cubles ambek kanune ambek apa? pentole korean. Jelas. Ya jelas. Butuhe awakmu mbok cubles. Aku cegak lali bolongane. Kon tengeri maksudmu? Tak tengeri so. Gak ngono kon bojomu iku lho. Wong takone nambal ban ngono kan mbek cubles. Lah gelekane wangel iku so. Ya carane. Carane apa nek? Takokno mbak iku lho. Sing lemu iku. Anake sampe papat tiga angel blas jare. Nggih, Mbak. Iku cemplungno kolam renang, gak ngarap brukutuk. Lah ya apa? Brokodok. Lu Loh. Sayangku. Modelmu sok sayang-sayang. Awakmu nduk mburiku ngomongmu lho. Gak genah ngomongno arek wedok liya. gini. Sayang. Aku bingung iki lho mikir anyar bingung kabeh. Gak apa-apa. Ini kita merenovasi. Saya kita merenovasi nggih. Tapi iki lho jeplak-jeplak ngene iki apa karo kopengku dikileni ngono kuwi kudu wahing. Jeplak-jeplak iku padha karo cocote tangga-tangga. Ya guyu sing biasa kerasan-rasan. ora masalah. Iku suatu pengorbanan, suatu perjuangan. Ke depan niku gak ono sing gantung ini, gawe click on kabeh. Iki ketua iki pikirane progresnya tuh 20 tahun ke depan. Wis kudu ya mulai belajar ngono lho. Berarti saiki mamane lek amane aku kangen ya. Ya. Kan harusnya belajar 20 tahun ke depan ya. Ya. Serba serba kecanggihan. Iya toh? Ya. Berarti mamane lek aku kangen karo gendak aku ngene iki. Heeh. Terus umpamane kudu kiku nganggo apa? Nganggo remote ngono. Lho, ya anu. Gendakmu lebono setrum. Setrumen bongkos so. Lah cek murup maksudku ngono. Karuan mati gak apa-apa wong urip wis gak berguna. Lah apa lo sayang? Kamu nggak berguna lo. Aku lo cintane temen karo dirimu lo. Sayang, Apa sayang? sampean sayang ambek aku temenan ta? Loh, aku cinta mati karo sampean. Nek aku gak dadi bojomu luwe becik aku transmigrasi kok, Mas. Bohong. Oh, Apa? mosok ngene iki angel to ngene iki to. Prasaku gampang lho to prasaku. Gampang ta so. Iya. Aku pacaran iki gak tau menikmati kon kok gampang lho. Lah delok ngene jaremu kok angel prasaku yo gampang iku. Ya Apa sayang? Aku lo goleki sampean aku kangen. Jangan di. Iki apamu? Iki pacarku so. Oh. Aku pacaran suwe tapi gak direstui wong tuane so. Oh. Lah kamu nggak gelem berusaha. Wong cinta itu harus berusaha. Walaupun istilahnya satu nduk Jakarta, satu nduk Kalimantan, kalau memang sudah jodoh, mau diapakan tetaplah jodoh. Asam di gunung, garam di laut. Dalam tempurung bertemu juga. Ngono lho. Wis tak lakoni so. Ya apa? Asam di gunung iku mang. Heeh. Masalah tak geleki sampe menisor asam gunung. Tak tetep kecut. Ya kamu nih sing kurang berusaha loh sayang. Iya. Kamu tuh ya hubungan ambek aku wis pirang tahun. Kudu ngotot. Ngono lho, pirang Wis tahun? pirang tahun? Pirang tahun? Enam Pirang tahun. tahun kon?
Hubungan ambek Hitungan. tahun. Persawangane kok angel. Goblok iku. Ya karena kegoblok kamu ngene iki. Lho. Ya apa nek kok sing dijojuk iki lho kok omahe tawon. Aku nero terminal ngene iki. Rut. Ya karena kegoblok kamu ngene iki, ketegasanmu gak enek dadi akhire lho. Tidak menemukan jalan keluar. Wong tua aku iki piye ampre setuju iki apa? Aku ancene goblok. Tapi aku berjuang mendapatkan cintamu sayang. Berjuang lek singit-singitan terus ya kecut to aku. Berjuang. Aku dadekno apa? Tak dadekno istriku sayang. Toh, wong wedok iku angel manggone lho to. Nek kono wis ketok gandeng renteng karo kon. Sampai gak mbok terusno nang pelaminan. Isin arek iki. Aku malu. Loh. Aku malu. Mau ku taruh di mana mukaku sayang? Ngono lho. Laki. Lho Laki muka Lho ya. ngene iki apa gak pringisan cek kancamu, Cak? kalau niku kok dadi pring apa mah? Apa? Pring apa? Pringisan. Aku kudu keplecok ae aku rek. Kayak temenan. Lah iya. Aku ikut cinta. Aku cinta mati. Karepmu Sik, apa, apa Dik? yang sudah kita lakukan berdua? Iya, Sik, iya. Saiki wong tuaku. Ya apa? Akhirnya aku kate dijodokno karo wong tuwek, wong sogeh. Hah? Ya apa perjuanganmu? Hah? Apa kon iki? Ya apa perjuanganmu tenan kok? Kok dadi wong lanang kok gak kena dia. Kok dadi wong Kok gak lanang kena kok iso dijajah. mumet-mumet. Rumangsamu kon. Lah masih aku kaya. Ya Allah. Ampuni Haim ya Allah. Takonono karepe pacarmu ya apa? Karepe sampean sapa sayang? Ha. Aku wis berjuang tapi sampean tetep milih sing lanang liyane. Atiku cenut-cenut. Loh, ini loh sayang ya. Apa? Hubungan kita itu sudah berjalan 6 tahun. Apa yang kita lakukan itu sudah melampaui batas wong pacaran. Iya. Iya toh, Kak? Iya biasa tak ibu. Aku takon iki iki- wis dikikuk-kikuk karo Wanto lho, Cak Rasa. Kon wis di iku. Iya aku wis diincipi. Cara panganan niku tuku nduk gone dinding ngono kan mesti enek testere. Aku wis ditester ambek dheke. Lu gak kemedul ngono to kira-kira. Enak so. Enak sumpah. Keri-keri. Aja ngono to. Iki ngono ya duwe keluarga. Iya, Nek Sa. keluargane isin ya apa? Kon sing tanggung jawab ngono lho, Dik. Karena dheke iki bulet nyingseti kaya entut jero kathok. Iki. Entut rupane ngene tibake. Iya iki kaya iki. Jangan didengar. Jangan didengar. Ini sangat tidak benar. Jangan didengar. Dung tak. Maksudmu apa, Dik? Sampe njaluk Aku apa? perlu ngandani. Heeh. Iki yayangku ya Heeh. toh. Aku iki dijodokno karo makku. Sampean dijodhokno mbek ibu sampean. Iya dijodokno karo wong tuwek. Hah? Wong tuwek sogeh. Sampean dijodhokno karo Karo wong tuwek sogeh lah Wanto gak gablek apa-apa. apa kon iki? Kon iki apa? Apa? Dari arek-arek kena stroke. Stroke ku kono kumat gara-gara kon milih lanangan liyane. Lah wong aku diolehno mbokku iku wong lanang masih tuwek sogeh. Lah wong kuwe duwemu sepeda motor kadek kreditan lho, Mas. Kon wis nyambut gawe ta durung sih? Matamu golek lodrok iki apa? Lah wong aku melok lodrok e. Wong sampe kemringet kaya ngene gak ana wong guyu. Ayo guyu bareng. Ciro lu guyu. Wah. Sing dimaksud karo pacarmu iki, Apa? awakmu wis mergawe apa gorong? Wong tuwa iku nek ndelok calon mantune iki nyambut gawe, anteng ayem, delon sampe kate dirabekno wong suwek kaya ngene iki, Tuwek. Eh? Wong Tuwek. Oh, wong tuwek ah? So. terlambat. Kok sok terlambat? Lah wong aku wis dilamar. Sayang. Aduh kena mikir bejat. Aku melok kaget aku. Sayang. Apa? Semua nggak ada kata terlambat sayang. Perjuangan kita baru dimulai sayang. Nek awakmu percaya karo aku bakal iso bahagiano awakmu. Tenang ae. Aku mari ngono golek pesugihan. Sing kok ge wadal sapa? Rasa. Matamu ah. Aku sik
Pengin seneng ngombe kopi adakno. Ngene lho, iki cek gak paham ae arek iki. Maksudnya iku bukan kamu kepengin membahagiakan, enggak. Iki pacarmu iki wis dipastikan di fix rabi karo wong tuwek. Lah ngono. Aku iki kate dirabi wong tuwek, Ning. Aku iki ki lho meteng anake Wanto. Hah? Hah? Meteng anakku. Iya. Wingi lho mek metu titik. Lah sing wingen-wingenane gak kok etung. Oh iya, titik-titik dadi akeh ya. Iya. Lah terus karepmu ya apa, Dik, karepmu? Lah aku bingung sih, Cak. Heeh. Lah iki tak kongkon nglamar-nglamar gak nang nglamar, terus akhirnya karo mbok dijodhokno wong tuwek. Lah ngene iki. Aku meteng anake dhek, rabi karo wong tuwek. Ayo. Dirabi wong tuwek. Iya, ya apa ayo? Gak apa-apa. Gak apa-apane ya apa? Engko kon nambe wong tuwek, aku sing gawekno. Terus Wong tuwek kan wis gak mampu. sampean berarti hitungane padha kari kono kari nerusno ngono kari ngono. Aja sayang. Apa? Piye ya? Lho kok piye ya? Terus karepmu ya apa, Dik, karepmu? Karepe sampean ya apa sayang? Ya piye Cak sampean ya wis aja uber-uber aku wis katene rabi. Ilakno anakmu iki dia dipek wong tuwek iku diakoni anak. Aku gak ikhlas. Ikhlas no Cak. Gak ikhlas. Ikhlas no Cak. Gak ikhlas sayang. Ikhlas no Cak. Monggo sing pengin dolek anakan kethek monggo. Kok iso kethek-kethek nang kene iku. Didoleki solusine ya apa lah ngono ah. Aku kudu piye so? Aku penggaweanku kurung tetap. Sedangkan sing dijodohno ambek arek iki penggaweane wis tetap. Sogeh duwe sembarang kalir. Aku iso apa so? Lho, ya tetep berusaha lah ngono ya. Wis tak usahakno. Cak, Iya, apa? wis sepurane sing akeh yo. Iya. Yo diakhiri ae hubungane awake dhewe cukup sakmene Lu, aku lu, lu, katene lu. rabi, Cak. Lu. Sayang, Aku tak mulai. sayang. Aku tak mulai yo, Cak. Entenono undangane yo, Cak yo. Hatiku loro sayang. Kon gak usah guyu ngono iku. Nangis goblok. Oh nangis. Aku tak mulai yo, Cak. Sayang. Aku mulai. Aku mulai, Cak. Sayang. Cak, aku mulai. Kok antemi? Orang mumpung durung digagrak wong tuwek aku yang ngicipi titik ngono. Masih ngono pacarku kate gawe rambanan. Mulai. Sayang, Dadah. sayang. Aku mulai. Tresno iki dudu mung dolanan. Ya Allah. So, aku ku suwayang ambek pacarku so. Suwayang kon. Suwayang banget so, tapi yo apa maneh so aku anyane keadaan gak duwe apa-apa so. Tapi pacarmu jelas kate dirabi wong tuwek lho. Dirabi wong so. Nek kanggo aku to. Nek sampai pacar koyo ngono, harga diri to. Harga diri so. Iya, harga diri. Terus aku kudu piye so? Patenono ae. Heh, Wong tuweke patenono ae. wong tuwae pateni. Wah iya, suwen. Kon kancaku, atik kon disenduk wong liya, gak trimo aku. Lebih baik aku bunuh diri so. Aku bunuh diri demi dia bahagia. Apa bunuh diri ku? Ya Allah. Wong donya sik jembar koyo ngene kurang anyar perawane sik akeh kok bunuh diri. Wah. Ndolek nang kene. Loh, klothok tawa iki sapa iki? Hah? Iki lho. Sok. Iki bapakku. Bapakku. Iki bapakmu. Iki tuwek-tuwek ta. Bapak. Bapak sudah tuwek kok ngutus ae, Bapak. Aduh. Wah, salah, wong tuwa dijogro-jogro. Lha aku ketibokke. Terus piye? Pak, sampean mang wis tak kurungi kok lapo ucul sih, Pak. Bapakmu rumoso petik ta? Bapak aja sembrono, tunggale iki yang ngene. Apa, Pak? Awakmu tak goleki ngalor ngidil, gak peti-peti. Aku dilir. Bareng ngono tata pedo kene, bendir tak kandhani.
Bapak jangan rabi perawat. Aja so. Mau jejek iki ngono bapakku kok mau jejek iki lho. Gak ngono. Bapakmu kate rabi perawan are. Iya, bapak jangan rabi perawat. Alah, mendino anyang-anyangen ae. Pak, Apa? wong aku pacarane gak direstui wong tuane kok sami rabi perawan lho, Pak. Lah, pakmu keri jaman. Wong tuwek-tuwek ngene, piye-piye otote kaya Mbak Maridan. Sik ta, peno kate rabi perawan iku lho. Wong mlako wis tumuk-tumuk kate rabi perawan. Lho, lah kok waspa ketokmu tumuk-tumuk. Asline Asline ya kenceng lho. Pak, wis to, Pak. aku duwe wong tuwa ngene kesuwen to. Apa? Le. Tak jukukno keranggang tak kepiyok keranggang ngono ae. Tak kandhani. Bapak jangan rabi perawan. Nek bapak rabi perawan, piye aku ketok bongkotan le, cegak krungu tangga. Diapakno bongkotane? Oh, bongkotane ya tak sigar, tak gawe bayang. Pokokane disigarke mendem bapak. Mendem seneng le bapakmu ki mati. Ngene nak, Apa, Pak? bapak jangan rabi perawan. Iya. Ya ta? Nek sore aja dengke. Sing ngerusak masa depane wong arek-arek Iki mang awakmu tak doleki nak. Pak, aku mang sir-siran nang bare iku lho Pak pikir sumur. Sapa? Arek rondo anak situ lemu kacamataan. Endi nak? Iku. Hah, karek gelem apa ora? Kene nak. Dadah, Bapak. Dadah. Mantuku. Nah, cemplungno sumur kapok kon kok. nak, Iya, Pak. awakmu jare tak kongkon. Kok ono andi, Pak? Ngetero peniset kene maratuwa. Iki dikenal nang Aku jangan tadi kanten lho, anak gaul. Kacau. Kok aku kurang rabi ya men kate rabi neh. Lah awakmu kesuwen lho bapak serak teng nek. Bagus. Sajane sing rabi ku ya anak peno. Peno iki lapo? Ayo kesuwen iki aku ki kok sak. Lah kudune kan anak sing Terono, disekno. Nak. Katerono. Nek engko nek ditakoni, lho, lapo le? Kula ngeteraken peniset. Peningset. Nah, Saking lah, bapak. lah kok bapak? Lah, bapakmu nanti mata ini ya. Amin. Amin. Ini iki ngeterno peningset saking bapak. Kok gak bapakmu dhewe? Bapak mate. Mata, ngono anak ya. Kita terno nang kono, Pak. Iya, nak ya. Alamate, Pak. Alamate. Alamate nomere oma 10000. Oh nomere wis gak apal kate rabi. Loh, ayo. Tentu. So, Apa? iki ngono bapakku so. Loh, kepoyo. Meneh-meneh kok aja gawe pempes lak iso sih yo. Mamule mono, nglompo tak gendera tak kapakon. Aduh. Ya wis, Pak, kita terno ya, Pak. Enak. Keren, nak. Mulai terno aku ngomong bapak mate. Lah, pinter anakku. Anak cici gandelane ati. Dene gak seneng ya gak giatel-gatelan. Sini wong Lah apa? Aku duwe bapak kok tak pendem urip-uripan. Wong tuwa jeroso, Mbak Marijan. Rasa apane paling ya sak Le, gimana wis mblos. toh? Apa? Awakmu tak kongkon. Mangkon apa? Nek aku dadi nganten, awakmu tak kon ngendek syuting Syuting, foto. foto. Heeh. Gak mesti san bedil lah. Bedil. Ki mbledosno kuping peno iku. Foto syuting kanggo kenang-kenangan. Loh, wak tadi rabi perawat. Waduh rek, wah kesumpur. Bagi gigi ta ya aku tak kakari raiku iku suwe-suwe. Ya nah ya. Ngendek syuting. Nanggap ngerokes. Sut orkes. Heh? Orkes. Apa? Orkes. Lho lah iya ngerokes. Orkes. Kes. Orkes. Ngerokes. Orkes. Kes. Ngerokes. Oh, tetep mulu. Wis ta ya? Ya. Mendot apa lho ya? Ya. Engko panjere tak
Trarapar sasapar. Transfer. Eh? Golek. Ibumu kenai mataku. Kacau. Transfer. Ya, itu mau. Uncal lo engko. Jo. Uncal lo kok ya. Jo yo. Aku tak boleh ya. Jo. Salah. Loh. Melaku kok. Tambah suwi tambah begaga. Ngono rabi perawan. Mlakumu iki lho. Kenapa? Mlaku biasa kok begaga. Oh, ya iki jelek mlaku gaya oklik. Wis kondangan sik kudu rabi ae. Dalane kanduk kono. Boleh kono dalane. Boleh. Dalane kono lho. Endi? Ika lho. Endi dalane? Oh, domong ika lho. Oh, kenapa dalan di aspal? Lho. Aku tak boleh nak ya. Lah, ngene iki lho ya. Wong tuwek kowe ngejir mlakune. Ini kate rabi. Tok. Alah lho, mlaku ngejir soalnya gol jamu ndok. Aduh, ayo kesungguhan. Ngendek syuting, ngendek foto, engko ngejarek-arek Robi Mail Sugeng tak jake kabeh gawe ngarak. Wis gak masalah. Sing penting oleh Bati. Gelandongan kemeru kaya sampean ruwek kuwi. Perlu pisan ae kok. Duh, nggih, ya Allah, dulur wedok sembah nuwun. Alhamdulillah. Lumayan wong ambane iki lho kate mantu kok ana wong bowo ndisiki. Ngerti kanca-kancaku iku wong soge-soge. Konglomerat durung ana terapis dikeki dhuwit bowo. Alhamdulillah. Lho ngene iki lho, Bu. Risikone wong duwe anak situk tok ontang-anting wedok pisan. Biyen olehku ngelairno gak karu-karuan nyungsang. Gathek ngeten kula pun medal. Saking ngomboe be. Gak ganjel Mas, ganjel opo? Wong jenenge lair iku saiki gampang. Pemane program rumah sakit. Lho kaya kemanten dalu iki kuwadine apik, terope apik, ditangkapno Ludruk Budi Wijaya. Kapan aku mantu nang isok ngono? Mbon anakku iki mau nandi kok gak ketok iki. Iki nang pasar ket subuh sampe yamine gak teko. Iki nang pasar tak kecakup. Mosok tiru aku biyen nang Moro Seneng. Sembuh. Ngek. Arek iki kesuwen rek metu tak seret ae. Ngene iki lho. Kok gak nurun aku kelakuane wong aku ku biyen gak suwe-suwe entuk bojo. Saulan ganti bojo, saulan ganti bojo. Yo anak wedok. Gak rabi-rabi isin aku. Balenono maneh. Lele aku kok niru koyo kok sampean. Gak dadi abrakan aku. Ya carane. Carane apa? Gak usah diapa-apano delokon pecicilono ae. Wong aku winginane kate dirabi muin aku ya gak kok olehi. Muin? Ya. Lah apa kok gelem ambek muin kon? Si. Wong aku gak gelem kok. Lho muin no cinta mati ambek aku. Kon badhok cintae ta. Saiki gak peduli cinta, gak peduli sayang. Saiki ki sing temenku sing sugih. Si, aku kate kok rabekno karo wong sugih. Ojo atik mbantah, ojo atik nyegah wong tuwa.
Aku ngelairno pon ben kusara 7 dina 7 bengi. Lairmu iku dina Senin malam Jumat. Gak keliru ah. Senin iku malam apa? Senin malam malam Selasa. Nah, ngedenku Senin lairmu Jumat apa gak bededengen aku, he? Ya iku ala-ala wong wedok gak bener. Lah nek sampean bener kan mesti brusat-brusut. Lah berarti kon gak bener lan. Sama coba bener nglairno aku otomatis begitu lahiran 5 menit, 2 menit. Iku wong mek wong wedok bukaan sampe ping pira? Ping 9. Songo. Aku 16 gak buka. Lah kok sampean takon aku ya aku apa tau nglairno? Sampean lairno aku kok tambah kok. Lah iya aku 16 lho gak buka-buka pucuke tak kareti. Saiki karep sampean lapo? Aku mbok kongen lapo? Nurut nduk wong tuwa. Aku gedhekno kono kuwi soro. Terus Mama iku isin. Mek kon iki durung rabi. Aku sakon iku sik entuk 16 wong. lah 16 wong iku Garem pisan. Termasuk iku lho. lah ya iku kajemuin iku to. Iya. Tapi tak kipatno. Lah, Peple. Terus aku kok kongen rabi wong tuwek apa gak tambah apa-apa? Wis nurut kono nurut wong tuwa, rabi yo enom nuruti seneng melarat uripmu nak. Kon mele gantengi, mele jareme. Kaya apa mek makmu gak arep? Kon wong soge masih tuwa emploken. Terus Gasakan 3 dina 3 bengi ku lak mati dhewe wong iku. sampean wong nom gak gelem. Lah lek wong nom gak gelem lah apa gak wong tuwek iku kok rabi? Lah apa kok aku kongen rabi? Lho, mek wong sing tuwek iku mau gelem ambek emak yo emak gelem. Ha iki lho. Aduh. Apa? Ya iki biyen tak gotepi nomor gak buka. Oh, kurang. Kok iso tak gotepi. Kok kete iku lapo? Wis gatek gotep-gotepan. Depi ku apa aku bingung bahasane kene iki. Jare Surabaya dicip, Hah? ditengeri. Ditengeri. Wis sing jelas duduk Pak Kaji iki sing tak olehno kon. Aku lho oleh sapa? Lah timbangane aku kok olehno wong tuwek saiki ngene. Wong sampean ya padha tuweke kan gak masalah. Lah apa kok olehno aku? Karuane sing tuwek iku mau gelem ambek aku gak apa-apa tak lakoni nak masih aku merem-merem rada katarak. Terus ngene mi. Ya apa? Ya, gak apa-apa aku dirabi wong tuwek. Ya. Ijaban akad nikah aku. Heeh. Kok bengi lek waya dikeloni sampean. Ya iki aku sing bongko, Cuk. Enak kan? Aku sing menderita. Otakku udah gak tangi-tangi rong jambekku sing tangi goblok. Loh, berarti kan sampean masih nafsu karo wong tuwek. Nafsuku gak karo wong tuwek karo brondong. Lah aku rabi brondong kok gak oleh. Ayo. Gak oleh, aja tiru-tiru mak. Brondong iku torok. Salah sampean gelem torok sampe gak iso tuku aki montormu mogok. Nurut. Kok nek gak nurut tak coret teko kakak kon. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ana wong gegeran, rono dhisik. Ngene noto anak are ana tamu. Gak sopan. Gelem gak gelem nurut wong tuwa. Loh, Waalaikumsalam. kok sik ta tak tutupne dhisik. Oh. Aku geleme gelem, tapi kudune kan ya sing sepadan karo aku. Gak iso njagakno sepadan, gak soge-soge. Lah kuwi kate rabi donya apa rabi wong? Donya nomor 1. Ya iso mati keblekan donya sampean. Wis pokoke kudu donya. Iki sapa? Om matamu ngono. Arek matane katarak kon niku. Paman, lho kok paman sih? Balik pijek. Apa maksud? Iki kate lapo iki? Niki kula niki napa jenenge niku ngeteraken Ngeter napa? peningsat Lho, teko sapa iki? Bapak Iki apa, Le? niku peningsat
Bapak. Bapakmu sapa? Bapakku pokoknya. Oh, sing semayan ambek mamiku. Nggih. Iki emas 1/2 kilo. Oh, sakintal. Berarti iki duwe emas perhiasan barang nang kene. Kabeh nang kene. Lah bapakmu nanti, Nak. Bapak mate. Taji ku mate. Mate. Alhamdulillah ya Allah, aku gak sida dirabi wong tuwa. Alhamdulillah. Ya apa sih kok dimana? Heh? Ya, Alhamdulillah. taji mate nggak? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wes ayo nang tuku beras, tuku mie, nggawa dhuwit geng layat. Melayat gegermu krewak kono. Lah kan gak sida rapi. Lah aku si kan DP ya seneng. barang kayak 5 juta wingi kok. Lah iku urusan sampean. Aku kan ya bahagia gak sida duwe bojo tuwek. Lah. Emas tipis Raja Brono iki. Wis lakonono dhewe. Wong-wong wis bongko kon ngakoni lho. Bapakmu iki mate, Nak. Mate. Iku taji. Mate. Aduh, ya apa kadete matu soke. Alhamdulillah, gak oleh donya gak apa-apa, sementing aku iso rabi ganteng, timbangane rabi tuwek, terus aku ngono lho. Apa aku gak ngenes, masih aku oleh warisan ora kateo seneng, uripku ya gak bakal bahagia. Nyocot ae kon. Aku sing bingung iki. Mate. Sik meneng kon. Kon iku gak harus susahimu nyengi wong tuwa kon. Lah lha apa? Wong susah kok gawe-gawe dhewe kok. Mamamu iki pelias terkenal lho. Apa? Pelias terkenal. Apa Iku lho tukang rias iku lho, pelias terkenal. Prias. Prias. Om, Prias. Aku pelat, gak iso ngomong perias. Oh, Aku wis kadung nyebar ulem. Koncone mamaku ya pejabat, menteri, konglomerat, pengusaha. Nyebar ulem dudu teko WA, dudu didomno siji-siji teko helikopter. Wer, Saman semburat nang ngene wer ngono. 40.000. Mek sampe kon wurung rabi ambek taji, isino kon jek isin mak. Lah lha apa aku isin? Wong aku gak serabi kok. Lah aku kadung undang-undang. Lho ya urusanmu lho. Aku yang gawe debegel iki pirang kintal iki. begedel. Heh? Begedel. Begedel. Aduh, ya apa kon gak ngerti bingunge wong tuwa Ngene isin. ngene Mak. Aku sesuk isin aku tak gandol praoto. Mas melok. Hei, melok hei. Melok. Ngene Mak, tak kei solusi. Solusi apa? Kan sampean wis kadung nyebar undangan. Ya. Daya wis kate teko. Heeh. Piye iki anake Pak Taji ae dadi gantine. Sapa? Iki anake Pak Taji. Iki. Iya. Ya mek gelem pas gak gelem ya Lah apa? makane tarenono. Le, Wanto, Napa Om? kon omane tak santap kon kok yo. Tak kepruk ban serep lho kon kok. Napa Umi? Ya ngono lho. Aku kadhe ngomong apa iso gak iso mama iki tulung ngono. Tulung napa? Berhubung bapakmu mate, gantenono bapakmu nah. Boten. Loh, ayo tak sapa maneh sing gelem. Boten. Gawe nutupi wirange mamamu iki lho maratuwamu. Alah, boten bisa ditarik langsung mawon. Oh, kocul iku. Berarti kon iki gelem. Wah, gelem ta, Nak? Ya dong. Waduh. Alhamdulillah. Dadi manten. Lu kowe kurang mundur. Stop. Iya ya apa iki gawanmu Nak? Matur sembah nuwun sowane para tamu, para undangan. Dinten iki kawine anak kula Wanto kalih Inge.
Bang. Bapake dadi nganten lho, Nggo. Sampeyan iki sapa? Ya Allah, astagfirullahaladzim. Kedebok basa lea-lea gali asem. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho. Kon datane depok basa lea-lea gale asem kula nyambate wong mati, nganten-nganten. Waduh. Iki apa sih? Ngaliyo. Aku mah bangsa halus kumpul basa halus ke basa kasar, Ji. Anu muga-muga keterima dening Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lha kok basane wong mati? Bingung aku. Bingung nek kon goblok. Niki ana apa sida niki? Sida ta mantene niki. Lho. Wah, gak cocok aku, gak cocok. Gak cocok, Cak. Sida Gak cocok. Sida didoto napa mboten? Jarene mate kok. Lho. Tapi jek ono. Lah niki ya napa Lho gak iso tetep prosesi wong Jawa temu nganten ku ya kudu dipurna kare. Sampean jare wis rembukan karo Wak Taji. Lah opo sampean saiki kok gak arep karo Wak Taji? Sebabe apa? Dudu perkara mboten arep. Iki kula kurna dhisik temu manten niki lho genahe riyen. Ayo. Temu manten ayo, riyen. Ayo. Kula siaraken nggih. Siarno. Ayo giroe Cak. Semoga Mas. Cinandra saking Mandrawa lampahipun temanten kekalih pinang manten putri yen Cinandra kadya Betari Kawaratih sinambut kalian pinang manten priya pinang manten putra yang Cinandra kadya buta cakil. Buta cakil iku lho. Lak sinten Pak? Sugih buta cakil. Wong sugih. Wong sugih. Pinang manten putri yang Cinandra. Ampun kadya. Lydia Kandau. Pinang manten putra kados bedes anyang-anyangen. Samatan gantalan diitung 1 sampai 3 ta. Samenika adicara balang gantal. Samatan gantalan. Samatan. Diitung 1 sampai 3. Ah, bojoku ayu tak salate iri-iri. Durung. Dereng dihitung Pak, sabar Pak, sabar. Nika adicara balang gantal dihitung setunggal ngantos 3 nggih Pak, nggih. Pira lupa 20 tak 10. Dorong, Gorong. dorong. Monggo dipun hitung sami-sami sareng-sareng nggih. Setunggal kalih 3. Kepatene. Bongko wis. Bongko. Pun cocok niki pun. Pak, ternyata iki mate, Pak. Gak ngambal lemah, Pak. Mate peno ya, Cak. Kon yo nyambat jebok bosok lea-lea aku mate iku lho. Lah dudu aku sing ngomong anakmu. La innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok basane wong mati? Lho, mate jare anakmu. Aku mati lah iya aku basane wong mati. Bocok mulai. Lah bedane apa? Mate ambek mati. Nah, nek mate iku gawean gawe bayang, mari dibor terus mate. Aku gawe bayang, tak bor terus tak mate.
Lah mati ku gane ambekane go nang kuburan. Berarti sampean iki JOD. Iya jadi dong. Waduh, berarti jek urip. Wis, sampean ku nyebuto iku wis kadung oleh anakmu gara-gara peno gak teko. Loh, Rere. Iki lho anakmu. Iki. Lah ditotok. aku wis ngenten nang guri kene lho, Pak. Sampeyan ngene iki. Dadi awakmu iku seneng karo iki. Aku wis pacaran 6 tahun, Ponjol. 6 tahun. Sak minggu, Pak. Kerja sak minggu. Iya, Pak. Malah gampang, Nak. Esuk awakmu sore aku. Loh. Enak ya, Pak. Ngalawae peno. Piye? Peno ngalawae. Oh, ngono ta, Tun. Bener aku wis tuwek dadi saiki ganti sing enom nak ya. Kawinen nek iku kawin nyambut gawe sing temen. Iya, Pak. Ya ta? Aja kanek menggak-menggok. Engko awakmu tanggung jawabe wong tuwa ya nak ya. Nggih, Pak. Wis, bapak tak pulang negara Cina. Wanto cek rabi karo Inge. Iya. Peno rabi omboke. Lah apa karep aku? Alah aku ya ora arep. Aku ra biar kerupuk kulit kae opo? Alah aku tak berharap oleh tugu lanang kok. Ning ro adus kok. Lah kene tak terus, Pak. Alah timbane ro kon lelen mbok. Ya wis rek. Iki mau mung salang surup. Iya. Ketoke kok anake mbek bapake padha dene ae. Iki contoh sing elek aja digawe. Iya bener, Cak. Digawe contoh sing apik ae. Ayo bengi iki nang gone Gurang Anyar. Iki Bapak Asbola iki mantu nanggap ludruk Budi Wijaya. Lakone apik. Oh, apa iku? Lakone Joko Sambang Pendekar Gunung Gangsir. Sip. Tugase arek-arek Budi Wijaya jek akeh. Mene nang Jombang, ben nang Balong Panggang, ben nang Jombang maneh, ijek wakeh lah. Ayo jaga kesehatan. Mang bapak sing duwe gawe wis didongakno karo Cak Rasa. Iya, Cak. Wis didongakno akeh-akeh. Ya saiki awak dhewe ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.